Halo, selamat siang. Ini saya di rumah maminya Tuan Bos ya. Ini saya mau ke atas. Dulu saya pertama di sini, saya tinggal di sini. Saya tidurnya di sini nih. Tidurnya di sini. No, small iPad go downstairs. Kakak take handphone ya. Kakak. Yes. Dulu saya tidurnya di sini ya. Ini saya tidur sama anak-anak di sini. Nih, yang dua tidur di sini, saya sama dua di sini. Yes? Yes? Then bring small pack. No, small iPad ide tiba. Mommy no bring. What you watching? Oh. Nonton TV ini neng kene ki karo turu, neng kene agak arek-arek. Iki kamar aku pertama nek ndek kene ya iki. Iki semene iki bayi umur 6 minggu iki bocah iki. Aku apa ini turune nek kene iki kamar pertama lungo melu kene. Iki aku nang kene iki. Karo arek-arek sing loro turu ngesor kene iki, aku karo sing lanang kae karo bayine turu ning kene mujur ana ya sikilku mlengkung. Saiki pindah nang omah anyar, omahe gedhe dadine turu saambir siji aku tok sing karo kuwi ngelone iki bocah iki jenenge sapa? What's your name? Halo? Baby? What's your name? What's your name? Sisi. Kaya urung genep nyawane. Tangi turu. Ditekani plengak-plengu. Mau turu sedih tok tak anu kau turu turun di kene turun yang kene sedih tok araku tangi saya ke giliran pindah home edw kono atau neng kene nggak patek jenak yo nek turu sedih sedih padahal biar lahir neng kene yo yes so little bag kakak take mosquito water lo kakak take plaster lo. Yes, I know. Oh, yes, tidak. Drink water, sayang. Drink water. Di sana drink water. Asta. Drink water. Kopi kok? Kop kop ah. Kopi nggak? Kop kop kop. Kop, kop, kop. Drink water lo. Eat medicine lo. No. Do ana. No. Oi sing. Huh? Are you singing? Huh? Bune kaya ini karena kayak meduk karena tangga meduk kayak aku begini. Alhamdulillah ya aku keteko. Maksudnya turu juga ke inggur kepenak. Masalah aku ngomong bocah sih ya. Jadi ini turunnya harus bocah-bocah ya. Biar bocah-bocah turun gue neng dia aku yang malu neng kono. Apa mangane bocah-bocah aku yang malu mangan kono. Alhamdulillah. Tapi aku mau ngomongnya ora siji ngomong papat lho. Sing ijik cilik-cilik kabeh, dulang ya sekali dulang telu. Masalah iki kan ijik cilik urung mangan. Iki tak sanding ning sandingku tak turak ning sandingku aku dulang telu. Nah, esok sekolah kabeh yo repote. Alhamdulillah saiki wis gede-gede kabeh. Wis iso dhewe.
kafe kosong lho. Dulan-dulanane kafe kosong. Ya padahal kene iki ben membres warna-warna enak. Saya kosong blong. Karena apa-apa nih. Iki kasure wis tak diguling iki sing dienggo turu. Cah loro iki kasure guling niku. Iki karena pindah nang omah dhewe, pindah omah anyar. Wis pindah kok pindah nang kono wis 3 taun ding tapi pindah omah anyar. Biar nang kene kembir nang berarti aku wis 4 taun ya. Nek kene setahun pindah omah anyar setahun, 3 taun, 4 taun. Suwe juga aku ya nang kene wisan ya. Koyone agak wingi. 4 taun. Baby, kakak on back Indonesia ya? No. Why no? Tuhan. Tuhan. Nah aku ngomong mulai orang entuk wi yo. Masalah dek ngerti ne, boe aku iki bocah kok eh. Tangi turun yo orang gulek, pak ane yo orang gulek. Mami ini yang golekane aku ya. Bayi 6 minggu turu karo aku iki bocah. Ndenek ngono. Are you watching baby? TikTok kok. Wis seket ta? Hah? Wis seket ta? Malih resik bening biyen bres-bresan kene marai sekamar kek cilik digore wong papa toke wong limo karo aku piye ora bres-bresan wis sembuar bres-bresan iki nih. Iki tuh karena saya yang tahu di gay di pisan. Kaya aku renene seminggu pisan ya. Resek-resek omah iki. Masalah omah iki anak saya nganggo niok ya. Pindah nang omah anyar kono. Iki sing nggone tur ibuke tuan bos. Nek nggone nek bengi tok. Nek awar nang restoran. Pengusaha restoran kok iya. Aku seminggu pisan rene ngresiki omah iki. Jadi ini nak agak tekono ambune omahe apek. Omah rapi ngene lho. Pengap. Ambu apek. Sit properly. Ngopo nyedak-nyedak aku? Sit properly. Hey. Sit properly. Yes. Yes. Ayo, little fell down no. Sit properly. Ora kaya omahku kono lunjak-lunjak. Oke. Ayo go downstairs. Little. Please. 1 minute. Please. Kakak iya. Turun rampung kok. Wek. Bye, see you. Ayo go. Little sit ya. Itu putisan. Putisan itu. Ah. Anakku kembang-kembang iki dia nih icik PK kali ning sekolah tempel-tempel ning kene rai kamar bocah yo flower amarga bocah e yo ini tuh. Kok? Deh, wek. Nya. Come. Ya, le, wek sik to. Iki gawanan. Kok kam. Come. One. Please. Come. Wek sik to. Kiss. Ya, yuk. Cak meduk ya. Kafu ah. Kakak off lama.
tak petenane kipas e. Nak aku kira oleh enggak betah kok ya. Mungkin ngopo. See you next video.